Putuku si Niken. Niken kuwi oleh derek cinta orang saya tok kuwi jaman isih SD. Inggil-inggil. Tak kalah to ora ngandel. Dereke anu bae bae. Ya. Dereke bae wiwit umur piro, kelas piro? Wit cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora. 2 2 SD. Ora, kuwi turunane curut apa apa jenenge kok cindil iki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Sik Kelas 2 kelas SD. 2, kelas 2 SD, saiki 2 SMA. Wis tau nderek Mbah Anom. Sudah. Ya kowe iki ora ketang sithik, Mbah Anom ki ya nyawabi marang kariermu. Mula ya ora ana salahe yen kowe tetep nderekke Mbah Anom. Ya, ya aja mung Mbah Anom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Anom ya Mbah. Kowe Aku ki anu, apike ki aja Mbah ketuan. Om, Om Mah. Diki. Emah. Emah. Ora. Kok emah ngapa? Ya kan enek urutane. Nah. Iya ta? Iki Mbah Anom, iki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu. Waduh, Kembali sodi. Lah, malah Dek Bayu. Urut, Mas. Eh, aja Dik. Ya, Mas, Aja kok. Dik. Dek Nani. Ya Mas, Mas Bayu. Wah. Mas Bayu ke mau sempet tak prank lho tadi. Napa? Jam 10 lah kok ngirim share loc toh. Lah terus jam Ya kan? 10 ki lagi ngirim share loc. Lagi ngirim share loc 10 bengi iki. Lah kowe jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim share loc kan ya mbok ket mau-mau awal gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene, Pak De, ceritane. Jam Lah, 6 sore kan wis tekan tekan kene. kene, Terus aku terus? jam 10 lagi dikirim share loc, aku ya ngomong lek aku rong budal ngono. Oh, ya bener, kesalahan dia kamu manfaatkan buat ngapa. Lho kowe lak sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki share loc kok. Lah ber jare lara kok ya ora tak kabari. Lara piye? Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Niken lho. Oh, lara-lara. Wong senengane ya. Ning alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Heeh. Angger nduk Niken sing dadi bintang tamu, ngerti ora Mas? HP iki kaya antena kae lho. Iso tingkat-tingkat, iso 12. Oh, iki streaming kabeh ta? Iya. Anu le nduk Pakde ora iso mampir ngomah iki, langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadireja. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Wis Mergo diteni. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Iya. Wis diteni tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang ngono. Jane wis Mboten. wis meh nglumpuk kabeh kari mangkate to ya kan. Ngenteni angkutane dadi. Ketoke Nggih. mbahmu Anom ki Mbah Anom. sajake wis ora seneng tak eloni ra Piye seneng. ta piye piye. Iya, kayake wis risih kok ya. Lah kuwi ngono ki piye? Kusik. Ya ora apa-apa ta, ben tak eloni ae. Berarti Mbah Anom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu, ora koyo sampeyan. Melu Wis, melu Mbah Anom nganti tuwekmu kaya Darsini ra apa-apa. Wis melu terus. Wah kok apa-apa nesu iki ngapa ta Lah jane? iya, wong budar ora melok disebut-sebut. Wis ben aku mbok set tok. Wong aku sik seneng ndereke Pak Anom kok kowe iso. Loh, kan karek Mbah Anom nyaman apa mboten, nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki? Jane ya ewuh pikiranku. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat dhewe. Kuning dhewe kaya telek. Ha, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Oh, kaya lele kuning. Jangan menghina, nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora, kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina iki mau rong nelek kok. Ndang kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gare malah kaya lele. Kowe dina rung nelek to? Urung. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing lemu dhewe. Nyapa? Nganti nganggo pampers. Nelek. Ora sing ngrebuk telek. Lah jenengane ngomong telek kok. Ayo. Ayo. Manjane. Gedhok Niken, kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto? Siapa itu Pak Dani Pak Srianto? Lah kowe iki sing bayar kowe kok. Loh, aku teko Mas Bayu kok. Wah, makelar to kae. Ora sae. Ngono aku, wis Den, aku. Wah, ora ben Pak Dani dhewe. Wah, jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Mas kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan ki jenenge sapa Gareng karo Niken kok Aku ora ya ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Lah. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan pundi kula tak pindhah mawon. Halo ning TV enek lho, ning wayangan lho. Tahun-tahun guyon karo wong-wong ngoten niku. Nggih. Guyune Pak nggih. Ah, nggih. Aku ngerti nek panjenengan punya keistimewaan. Loh, ngene lho, Le. Petruk Gareng Bagong, ya toh? Nggih. Itu tetap ada kelebihan dan kekurangannya jenenge menungso. Contonipun kados pundi Pak? Iya kados panjenengan tuh punya kelebihan. Nggih. Dan rayu wong wedok sampean iki mesti pinter. Lho. Halus, pinter, ngono. Iya. Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampean iki lek wis duwe umpamane ngeten duwe gandingan siji, ndak mungkin akan mendua. Boten Pak. Ya, iya. Kula malah 24 tahun dereng nate kambon wong wedok Pak. Iya. Oh, wong aku mbiyen 22 wis rabi. Iya. Tesih anu Pak. 24 tahun tesih nggih nguyuh tok. Tapi anu lho, Le. Nggih. Dalang ki lek manut omongane sesepuh, harus ndang segera punya pendamping. Awake dhewe arep ngomongne kasepuhan, awake dhewe arep ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung lakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki rumangsaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan minangka dadi pendamping ngono. Ngaten nggih Pak. Iya no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Lha niki sedih-sedih malah nunggu Pak. Eh, mboten napa-napa. Heeh. Engko Tak yo nunggu. dibawa lho, sampean jumeneng apa? Ya, sampean jumeneng e. Bawane napa aku tak manut. Ya. Pelog yo kena, slendro yo kena, mengko diteruske ning ngene apa kuwi jenenge? Nang ngene apa kuwi jenenge duet yo kena tembangane. Bawa mawon Pak. Bawa. Nggih. Apa? Mboten, mboten. Bawa bawa mawon Mas. Mas bawa Mas. Memanismu hanya jiwa. Gandrung, gandrung, gandrung no. Gandrung itu. Agawe ruji tenggale. Lara apa kang sinadya. Upama mundhuta rukmi. Aku seneng karo sampean, Mas. Seneng napa? Munggah ngene kok wis nembang dandang gula lho ya pisan. Gula. Gudah kuwi pangkur no, Kang. Cangkemmu lek ora sing gudak ngomongi mbok ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nanti ngono kok. Sinom kok. Iya. Tartamtu tak turuti. Ibarat wong numpak prau. Lumampah tanpa welah ing madyaning jala niti. Pemah kunjing hanggenjong ning pagulingan. Ya. Tepuk tangan untuk Dinaksar. Wah, hebat hebat hebat. Suatu kehormatan panjenenganmu bisa teko ngriki. Oh. Aku duwe tembang sing ngarang niku pun sedo, Mas. Sinten, Pak? Komponis Tulungagung Bapak Wongso Subagio. Tembangipun Tembangipun Roro Mendut. Niku asli made in Tulungagung. Nggih. Nggih, mireng jenengan mireng nggih ben ditembangke kalih Nduk Iwang karo Nduk Puri. Nggih. Ya. Monggo, Pak. Ayo jumeneng sing kepenak. Ya sing kepenak. Napa? Lho, jenengan mandhap. Mboten sir napa-napa nggih. Oh nggih, terima kasih Mas Agar. Engko kapan-kapan ketemu malih nggih. Ya. Ya, sare-sare ing wayah esuk jagone kula. Rame suarane rame terus. Jumbuh kalian apa sing tak kandhake karo Dik Kabar, Mbak Puri sama Mbak Iwang. Ya iki made in Tulungagung Kendal Bulur. Rokoke Roro Mendut sing sapa udut. Ya monggo diwiwiti saka buka celuk. Ya. Dangdute dangdut Jawa lho, Mas. Tuntak-tuntak dangdut. Mas Budi. Hey! Jenenge Langgam Roro Mendut. Sing demen ki sair sing isor ki lho, Kang. Sing endi? Dadi tepo tuladha yen wong tresna ramung saka bondo. Amung ati pawitane kaya Roro Mendut prana citrane tung. Ayo diteruske. Sugeng dalu Mbah Anom. Amin amin. Dalu jendalu. Panjenengan sehat Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin, amin. Semoga awet lah ngomong anak putune. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Amin. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Nanti aku matur nyuwun, Mbah, nggih. Aja sakit. Insyaallah. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku sih Bang ora kok. Yang sakit biar Mbak Karen aja. Kan Mbak Karen kan ndak soro itu. Nek Mbak kan dalang itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Karen kan enggak. Mbak Karen kan nek mumi ya ora ngarang kok. Saksi apa nek mumi garengipun. Garengipun. Wong kok ketoke bae karo putune wah kok. Halo, lu jangan bicara yang macem-macem dong. Gua tak kandhani yo Mas. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih, pripun Pak Wis Bambang? anu arep golek dalang liyane. Pripun? Aneh Mbah Warsino. Lah, Mbah Warsino Batu. wis. Mbah Warsino mboten lho. Ndakul sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, ya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al Mardiyah, anuga Haul Akbar Leluhur Al Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Ah, kuwi Alhamdulillah. sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Aku ya nek irenge no kaya telek cecak no putih karo ireng no. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya hebat. Iya, iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbuk, Mas Limbuk klambine apa? Seragame apa? Menyesuaikan. Ben ketok kaya keru. Lah. Ngerti ra? Keru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Telek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusuke. Lah.